Monggo diajeng kelurune Mbak Yu kula, Mbak Yuli kalian Mbak Umi. Menika jengkar sarana kalih kaliye dipun minggah mengke bergantian ditayubke kalian wonten bapak-bapak menika wonten sedulur pandemen Langen Tayub. Wah, jan pancen aku wis nyekel ngene iki diawiti ngono lho maksudku iki. Jan pancen Yapa Multimedia iki istimewa. Istimewa dalam hal apapun, syuting bagus. Terus apa meneh ya? Musike yo jos. Yo Arjuna Musik. Moga dipun lebet kalian bapak-bapak. Mbak Yu kula. Bojanku mbak ya eling lara lapa aku setia nyanding katresnan raba kaluntur najan ati ku remuk lan ajur sembarang aku wis manut kabeh kanda mungku tansah nurut jebulane samudana aku kabeh lut manis sing tresno ngumbar lelamismu agawe lo rorosa atiku aja mengang ngumbar tresno pungkasane ande dawa lara ora bakal selai kabeh mau sabar tak lakoni najan kok gawe kecewa nganti saiki ku isih tresno setia nyandeng katresnan raba kaluntur najan ati ku remuk lan ajur sembarang aku wis manut kabeh kandha muga tansah nurut
sebulane samodono aku kepeh lut manis sing tresno aja ngumbar lalamesmu agawe lo rasa atiku aja mung ngumbar tresno pungkasane ada dawa lara ora bakal tak selai kabeh mau sabar tak lakoni najan kok gawe kecewa nanti sai kiku isih tresno
jero tanpa setyane ngati bunga susah padha dilakoni laiki sarunge jagung panten nyoto abote kebacut tresno kae bebasane sarung jagung alhamdulillah jan pandemen langan tayub alhamdulillah Mbak Yuli aku ora ana toh ora diwaringi nang ngene lho aku gene iso gila-gilu.